Rencane esuk nyepake nggone Kevin 80.000. Sangu seminggu. 1.100.000. Kuwi di luar. Bayangno, aku nek ini yo cempleng. Sing bagi-bagi dalan. Iki ya. Tinggal satu. Duitmu wis kok tabungne durung. Cek utuh kae lho. Diomongi aku ritu men. Piye? Tabungno, aja dele omah. Lah iya sing arep rono ki mau rung sempet lho ya. Iki mau kan ngeterno dremben, mulai dremben jam 2 langsung jemput Mbah Uti. Mulai nggone jemput Mbah Uti jam 3 budal nak gawe jam 7 kaet mulai. Ngurusi anak. Sudah. Masih satu lagi loh. Iya, wong yo ora tak uwah-uwah. Kak golek kene ae ta sepedane sing iku, sing second. Larang ngono kok. Yang golek info sih. Lah iya. Nah, iya maksudnya kan karena kene kan karo golek-golek info sih sekitaran berapa. Heeh. Bangane engko nek kok kono engko pitono gorene engko dimutasi kan. Ya Pak, nih dimutasi ya enggak sampai 1 juta ya. Ya nek anu. Lah wong saiki sepeda sing kaya nggone Dinda jaremu 16. Nang kene lho 13 wis oleh. Delok barange ta mesine. Nek barange sik mulut. Mulus no. Cek perawan iki. Nek gresi ra mungkin sakmono. Di atas 20 kancaku mari tuku. 20 26 apa piro ya? Nek sekupi sekitar 23. Apa? Sekupi. Aku ra seneng. Kayak ngene pencas kan lho. Nek cowok ra sip. Kayak carane uang ngono nek cukup pikir mas aku ya bencong. Enggak. Digawe neng oman jarak pendek. Nek jarak jauh ya kesel awake.